11 wengi, Kang Tejo, Joko, ayo pada di kampung, ini aman ayam janda. Siap Pak RT. Nanging enteni sedelo, aku lagi entuk kabar anyar. Jarine ning desa sebelah ana maling spesialis tip montor. Waduh, Kang Tejo niku nggih spesialis ngopi, ora tau patroli. Hus, Joko, kowe kuwi aja nyenggol bae. Aku iki ngawasi kahanan liwat meditasi, dudu patroli fisik. Wes, pada cepet, Kang Tejo, si meditasi dadi rondo. Joko bener kanane Kang Tejo, waspadaan kudu ditingkatke. Pak RT, kopine sampun telas, kula damel malih nggih. Joko, gaweke kopi sing pahit ya, biar pahit-pahit manis kaya uripku. Pahit po pahit, paling pahit amarga utangmu durung lunas ning warung Budarmi to. Joko, kuwi rahasia negara, ora usah dibahas. Hahaha, kui Tejo, utang有的，pada也pada oli, kabeh kudu tanggung jawab. Assalamualaikum. Yo, cari rondo, tua malah pocong kuyu puan lagi. Waalaikumsalam, Etermo. Iki meh, Kang Tejo lagi meditasi nanging pame utang. Hahaha, wes, pas tulen kuyu tak mengutarasan ngomong ke uang, nanging kudu saling ngelingaki. Nggih, Mbah, niki lho Joko usil sangot. Oh, Joko, kamu iki aman tutu amal ke akesin rondo. Tapi amal kau kan iku yo berukun pas tulen kuyu kaya kopi pahit senai cienpai ne tidak sakit bareng, tadi ini manis. Wah, Mbak Darmo pinter sanget pribasanipun. Bener meh, ayo Kang Tejo, Joko, dihabiskan kopine. Tulis patroli, ojo lalisan tulis dikowo. Siap Pak RT, siap Mbah. Yo ayo, pastulan manis, kampung aman. Kan ku ingat di dalam hatiku betapa indah